Gurit bocah kanthi irah-irahan udan deres dening Raffian Evan Saputra kelas 5 SDN Godean Loro Sidoagung Godean Sleman. Udan deres ing langit dhuwur katon peteng ana mendung kandel gumandul. Saya suwe mendunge saya peteng pratandha arep ana udan deres. Suwe-suwe langite peteng banget. Mendunge saya kandel dibarengi tekane angin kang santer. Terus ana swara gluduk kang seru. Udan grimis wis lekas teka. Saya suwe grimise kuwi saya santer. Dibarengi angin kang santer. Terus udan deres dibarengi tatit. Akeh wit-witan padha ambruk, kali-kali lan pelataran padha kebak banyu. Isih ana swara gluduk kang seru. Listrike terus mati dadi peteng. Matur nuwun.